Dlandenge kecret. Iya. Pas dangdutmu pas ya. Ayo. Wah. Kur bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Buka celuk karya besar Ki Haji Anom Surata. Wah ya, ya yen wancine, yuk. Yen wancine tansah Yovika jangan duduk dulu. Oh iya. Saiki sinden zaman sekarang ora dituntut mung ayu pasuryane, apik suarane, ning uga dituntut jogete uga apik. Saiki Mas Victor jumeneng ning panggung, joget serampat,
Rambahan sepisan Victor sing joget, rambahan kedua Yovika sing joget serampat. Ya, pinter kudu ya. Guna swara rupa bondo sinden. Yuk Mas Victor, ayo sing lambi irung sisan ora. Ya, yuk Trandunu datang. Joget serampat yuk. Oke. Saya nyampai Ayo pegang mic semua berdua. Yo. Joget serampat khas Tulungagungan kendangane Gonggo Mino. Betul. Tapi joget itu juga macam-macam Mas Victor. Nggih. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi namanya tari pitik-pitikan. Wah, wonten nggih Mas. Ada. Tahu to sing ngene iki lho iso to sampean Pak tuh nah. Oh, tari pitik-pitikan. Kuwi uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Ya. Tapi Mas, joget pitik-pitikan nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya iya no, contoni sik Mbak Yovika sik sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ayo. Ayo contoni gendangan Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. Ya ning sampean jajal kendangane aja angel-angel gerakane, sing mudah wae. Itu jan luar biasa. Ya jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? Piye kurang? Sampun. Hah? Sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kakung ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangen lho to, tangane ora usah ubah, tangane langsung ngene wae. Nah, ngono to. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki alon-alon. Alon-alon Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yo. Alah. Sayang anak, sayang anak. Oh iya, dadi pas dangdut iki bokong itu diubahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yovika. Penak lho. Pokoke nganggo sing menilai kamu ya nanti, yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yovika sudah siap? Yo. Nenek.
Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 3. Ya, yo. Oh. Ayo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk. Wah, nek ketoke nek sik. Lah satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali lagi. Mau Pektor pindho kok. Oh, aku pindho paling ora sampai ke pindho. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Sampai esuk. Ayo. Yo. Wes. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wih, kok isih 7 lah, HP kaya ngono kok 7. Setop min saiki nilai 10 wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba liyane. Ki sing ki. Ayo, Apa? bisa ngadeg. Yo. Wah, piro iki nggo? Joget. Gak wani aku nek. Yo, jajal kok kono. Dipasne kendangnya lo ya, mosok jogetnya seliring. Ya. Yo, coba kayak apa ya? Yo, yo. Sik. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentik sama tes. Wah, enak kuwi tenan. Jenenge Yakin. bae pitik ya. Pitik kuwi mendek. Pitik iki mendak nek sakmono kuwi lagi Jerapah. Ya. kurang dawa. Ya. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ayo iki tarik khas. Kurang mendek. Mendek. Neh mendek neh. Mau mendek neh. Ayo. Ora Berapa apa-apa. nilainya? Iki yo 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol tadi mendek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Andinge. Mbak Dwi, yo. Wah, nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli Iya, tari masane. Banyuwangi. Iya. 1 2 3. Ya, yo. Nah. Teh. Ayo ratingnya kayak kenemenen. Weh, mulo aja bar. Sekali lagi niki. Anu, Mas Pektor. Dek, sik, dek. Dek nek wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ora maksudnya. Ayo, tak mundur rada maju. Ya, yo. Ya. Nilainya berapa Mas Guru Vektor? Iki. Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Cilik. Cilik. Ayo. Siap? Are you ready? Iya. Ayo 1 2 3. Pitik-pitikan mulai. Ya. Dlandenge kecret. Wajan. Dlandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu dlandeng terus diturahke. Iya. Apa enek aku kek. Wis duduk. Ora apa-apa. Pira-pira nilaine pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5 ya. Bisa rada ngokek.
Saweneng Kang. Dikira wis bar bare yo delan. Kecelik ya. Ora apa-apa. Anu sapa? Seli. Lah nek iki mahasiswi tari. Mahasiswa tari. Mahasiswi tari. Genah. Jurusannya musik dan tari. Makanya apik genan iki. Apik, genah apik wis to. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Bedek. Wih, ketoke anu feminim ketoke. Oh ya, ki mesti halus ki joget ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Alah yo Mas. Kok Waduh lho. Wes lugo wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen ya iki. Wes nah. Ini lene pira Pak Guru nek modelan koyo ngene iki? Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men? Kok iso? Oh, nilai kok turah iki lho. Mosok nek pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bu Parsinem wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Kok aku lho. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Ah, nek kira pitik neh iki. Nah, ya pitik ya. Aju to. Ya. Nah, iki babone tenan iki. Ya no, harus. Iki umpama pitik wis ngendhok kene. Delok kaya ngene bedal. Loh, pitik tertutup lho kebayake. Wah, heeh gejangan iki. Iya. Kraton. Kayak putri alus ya. Iya, Aku kadung siam kok gak mbok kongkon pitik kok. Loh, pitik no. Pitik. Satu pitik semua. Nah, ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kon ndi? Aku kokine. Oh ya wis ora apa-apa. Lah nek kokono ngopo? Hah? Lah nek kokono ngopo emange? Anu, kurang. Kurang. Saman kok kurang jelas. Iyalah, alah. Oh ya. Maksudnya Victor wi lho. Heeh, ya. Ayo hitung ngono, Mas Victor. 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Sesuk rampunge. Yo, jajal hitungi. 1 2 3 telorot. Sik. Piye to? Ki pitik galak meneng wae. Oh, ya. Rada ngono Mas. Iki angger wong lanang rada alus sithik kudu ngeladung. Iya. Pitik kulinane palagan. Ngene lho. Lah, ya tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing nyelingkrik. Heeh, ngono mak celangkrik terus esek rampung. Ayo, dihitungi Mas Victor. Mas Victor, piye ki mendakku kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye ki? Ngenekane ki. Bokonge rada. Ya piye to ya didemek to sing endi? Oh. Ndi to bokonge? Lho iki to. Sing iki. Iki cengel kok. Ya wis kene iki lho, Jan. Ayo dihitungi, kok kono kowe sing ngitung iki. Ayo, 1 2 3 4. Wah. Ngesake kuwi lho piye sitok kuwi lho. Kok tiba manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Loh, ya siji dinilai kabeh no. Saya gak butuh nilai. Loh, lah gimana tuh? Aku ini sepenting aksine nilai nomor loro. Yo dinilai 1 ane sing nilaine 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ki nilaine berapa? Piro? Iki men nek ketoke. Nilai kok malah men iki lho. Kok malah min iki. Beh kegalakan ya pitik sakmene anak-anake mati kabeh lho keteran. Ya ora, ya justru pitik galak ki anake terawat, anake terjaga. Pitik senior. Terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsinem. Hei, ora usah. Dek Parsinem. Tahu wis kadung ngene rasa balik. Mbak Heri. Dalam. Salam dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambon. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah gek ndang dahar, wis disediani gek ndang dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Mamah sik arep tausiah sik rada suwe. Iya, mamahe pitik. Iya. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, no. Sakdereng kula aturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Prambon. Nganjuk matur sembah nuwun.
Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya, dan juga arep moto aku lho. Kangen ta kowe karo aku. Sopo, Mak? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampean. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Astabrata to Mas? Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik-resik, mundak putih-putih, terutama Hermani putih apa pucet Mas? Loro nek. Mundak ganteng-ganteng yo, Mbak. Mundak ganteng-ganteng, alhamdulillah mundak balik-balik. Iya. Biyen kae sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Rumah saku koyo suwi-suwi ya to, ora gabung. Oh, sangat-sangat amat lama sekali. Ahmad sekali. Tapi tenan no, aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Ya ora. Ya ndak dong. Yang di iki Oh kenep ding. kenep juga. Iya, kenep. Sing mbok eling di Kalimantan ae. Jane enek apa to Kalimantan e? Enek pengki. Enggak, iki pemusike ya Allah. Musisine. Ganteng wis rabi porong ngene iki. Niku pun krama sedaya, Mbak. Oh, pun Nek musisi sampun, nek pengerawit penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. Saya doakan pokoknya dadi bocah sing pener, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Iya. Lah mundak piye? Mundak Juga yang di rumah yang melihat Mersani YouTube selamat malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, ngono lho Mas. Ki sindene semakin cantik-cantik. Asli. Seragame sampean kaya duwe seragame Astabrata, Mbak. Iki lho. Lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Warnane kok padha karo Astabrata. Iki mang aku lagi golek. Oh lagi golek dadak ya. Silian to. Tuku. Oh tuku to tak kira silian mboten. Sinden kondang kok iki. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Aku wis bar ngombe. Lah yo maksudnya peribahasa mengatakan. Oh alah ngono ta. Mas Victor bawa engko Mbak Mary nembang. Oh Oke. Nah, niki ambak cilik-cilik ngrusak kaya baterai ning suarane nyapa mbok ambakno. Yo sakmene iki. Lah sakmene jambakne apa gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih klambi ijo kaya lemper kowe. Para nyoto. Ayo, anu tembangnya ora usah ngel-ngel. Heeh, Mas. Podang kuning. Oke. Heeh. Ya. Podang kuning. Suwira. Dibawani sik no Mas Victor. Sakit to? Nggih, sakit to. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Kowe kok golek sing saya gedhi, saya gigi gek bur parsinem mbok bibik. Anak gue kegedean. Ya ora. Oh, masa sawonge ya ora mungkin. Mas Victor ayo. Nggih. Bawane alon. Jajal suaramu kaya ngopo. Mosok ora tau krungu. Ya, mesti dipamerne. Bersanding bisa menjadi obat. Betul. Obatnya apa Mas? Manuk. Wih podang kuning. Podang itu burung yang bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Betul. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon, ya ta, ke-47 tahun bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. Allahumma amin. Langsung buka celuk Mbak Mary. Yuk. Yo. Sik Thomas, sik Ambulan. Mapak Victor. Sik nek ambulan aku trauma. Lah ngopo? Trauma ngopo? Gak popo. So gak popo. Ayo Mbak Mer. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Man yen nganti liya kang
yen kelakon nyanding seliran bakal ati kacewang lilian yen sikodan andudut ati kebranan saya tak senani sumpi kabulut Hey, oh, asik. Dulu Mas Victor tak membaca pesan WhatsApp yang masuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan duduk dulu ya. Nggih. Wilujeng dalu. Mas Akbar lan Guru. Sehat sukses selalu. Amin. Menawi dipun paringi nyuwun kitir sumilir kagem sedaya pamirsa lumantar Astabrata Media. Matur nuwun kula saking Bapak Lasiman. Bapak Lasiman matur sembah nuwun. Iki mau ya kepareng rawuh ning lokasi. Oh napa nggih? Pak Lasiman. Matur Uga ana sing nyuwun Nggih. sing wingi Mbak bar nanggap awake dhewe sak kanca Astabrata ning Stadion Brebek sapa Mbak Zahra? Zahra. Nggih. Nyuwun sehidup semati. Oh, sehidup semati. Semati karo Melati Rinonce nek ora kleru. Oh nggih. Ya dipinangani. Dipinangani Mas. Mbak Seli. Mbak Seli. Ayo. Hah, Jumeneng sepote to. Coba kaya ngapa? Ya yuk. Bojane dan.
Jane sinden kesambet apa? Loh ini wanita yang apa ya tegese energik. Iya. Selamat malam, Mbak. Selamat Sally. malam Mbak Limbo Mbak Jangi. Wah, sudah lama saya tidak ketemu ya. Lama Mbak Sally sekali. sudah lama maksudnya. Sudah lama tidak satu panggung dengan konco-konco. Apa ra suwe iki? Ngene iki ya dadi tombol kangen lho, Mas. Iya, luar biasa. Wes saliman purung karo Mas Beto? Oh, belum. Salim dulu sayangku. Jan. Mbake wangi yo. Iya wangi melap rasamu ambu badek. Yo ora to, paling ora ki nonton Pasuryane yen ayu mesti wangi. Ngono ya, Mas. Mbak Sally itu dari logatnya itu berarti kayak etanan ya. Etanan berarti rumahnya mana itu? Rumahnya Pasuruan, Mas. Pasuruan. Pasuruan, Ji. Pasuruan ini kan ya, Taman Safari ya. Lah, Tunggale. Oh, Tunggale. Asli Pasuruan. Sakmenika sampun lulus kuliah napa dereng, Mbak Yu? Alhamdulillah sampun sidang. Kantun nenggo wisuda, Mas. Kurang sedelo meneh. Kurang sedelo. Jurusannya? Jurusannya pendidikan seni tari dan musik. Kampusnya? Universitas Negeri Malang. Wong Malang. Wong Malang. Nah, arek ngalam. Aja wani-wani ker. Apa wi nyeker bareng. Lah, ndek Malang iki basa-basa ya mesti diwalik lho. Diwalik Diwalik. Upamane piye? Umpamane. Heeh. Ker. Nah, Ker. artinya apa berarti? Rek. Kir rek. Heeh, kir. Udah. Kir yo. Eh. Rek. Apa? Heeh, rek. Rek. Terus apa nih, Mbak? Contoh-contohnya yang lain apa, Mbak? Ngalam jelase. Malam itu artinya Ngalam. Malang. lah nek anek sing sedere wong Malang iki tambahi si ngarepe iki bener to? Si mamane apa? Terus ditambahi ngarepe si Enek bener to? enek tambahan kata, enek tambahan. Sama oleh info tekon di Lah Mas. ada lagi lho. Bolokku Nah. Malang nek omong mesti ngarepe tambahi si. Jajal sapa bolone? Oh, yo wis lali. Tapi enek Mesti tambahi si ora ya, ternyata dibalik gitu ya. Dibalik nangge. Sam. Sam itu Mas. Heeh, nakam dulu. Makan. Makan. Oh, ngono lho Mas. Jadi kamu si Malang iki mesti diwalak-walik. Oh no, kabeh Ya, aduh walak-walik. Nek Mas Victor kuliah jurusan apa jajal? Kula Mas. Heeh, kuliah toh? Kuliah no kan. Kampusnya mana Mas? Ngisi Surakarta Mas. Isi Surakarta itu berarti tentang seni dan budaya kabeh loh. Oke no. Jurusannya apa Mas? Musik. Bukan. Tari, podo kaya Mbak Sally. Tari ini apik ya Mbak Sally kok. Wah, senes niku. Nah, apa jurusannya? Terus apa? Ayo apa? Yo, keris. Kok keris go nyuduk kowe apa piye? Lah apa wi aneh lho jurusane? Yo enek tapi ora kuwi nyapo aku. Apa aku sing dipandi apa piye? Oh iya. Nah terus sampean apa Jurusannya apa? jurusannya? Jurusanku pedalangan. Weh, kaya aku no berarti. Lah iya sama kita. Apa ya jajal sampean sing katene dalang? Dalang sak kowe iki kotake ora kotak jajan. Enggak Mas Dek ben kota amal. Kotak amal. Kota amal masjid. Tapi ya belajar dalang ya. Belajar dalang Mas oleh Pak Kliran. Lah nek umpamane maju ning kelas praktek ngono ki nganggo ganjel ora? Apa gitu? Loh, gedok Mas. Aku iki panggah tak lakoni apapun profesinya panggah tak lakoni. Coba tips dan triknya lek wak mayang cek gedok. Nah, ya apa? Yo nek paling ora yo tetep ada bancik tambahan. Soale iki tangane Mas. Yen upama ngeprak, jejeg keprak dalang Ah. sikile jejeg keprak ngene. Sewengi jejeg keprak ngene. Ayo gampang lho Lho, jejeg. sampeyan ya jejeg keprak. Gak jejeg cengele sampean. Yo jejeg keprak to. Kok iso dalang dikolokno ku ya apa sih? Tekene diti jejeg keprak apa Lah mungkin. sikile sak jahe ngono kok. Sikile sak jahe. Lho iso tapi Mas. Iki ngono lek wene mayang Mas modot. Oh iya, modal. Sing sikil liyane sing modot. Apane Mas? Sikil. Sikil. Heeh, dadi keprake ora keprak khusus ya. Ya wis Boten, padha kaya tetep liyane. sama, kotake tetep sama, wayangnya tetep sama. Ya. Tidak. Ya saiki berdua sing duet wis monggo. Ayo sing duet. Ayo apa? Apa? Heeh, keatersan jati oleh Lintang Asmara entuk apa? Niku mau wonten panyuwunan apa mawon? Oh iki sing sing duet sik wae. Oh, duet Iki sing, dulu. iki mau Hidup Semati karo Kinter Semuilir. Ya, apa? Sing duet? Heeh.